Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalah nabruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillah min syururi anfusina wa min syaitani malina may yahdihillahu wala mudhillalah wa may yudhlilhu wala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu anna muhammadar rasulullah amma ba'du. Salat serta salam kunjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo sawati perwatan zaimul kiamah. Dumateng Bapak Ibu kinurmatan kakung sumar putri ingkang satu bagya mulya. Bapak ngaturaken lijeng dalu syukurlakan kanthi sekeca lan ugi sugeng pinanggi prakadang rebana modern Arjuna wingi saking katerman karangan Gunung Jumatono klebet karangan tetap Jawi Tengah kapimpin kadang kita syukur lagi roko Mas Mati Siwi pilih dalu kelegahan natupi dawuh keluarga ageng wonten padekan dusun Pandaan Wetan Jumatono adicara halal bihalal mbok pilih samangke prakadang Arjuna ndhetesaken yukata libur sinambing rantu tausialan ugi samangke ingkang kawedhar Bapa Ustad Abdul Aziz menapa kalajengaken yukata libur kagem tamu rawatan ngaturaken lijeng dalu syukur lan kanthi sekeca wilujeng midhangetaken rebana modern Arjuna. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mabaan. Kunjuk dumateng panjenenganipun Romo Yai Bapak Bapak Kadus Dukuh Pandakan ingkang kula hormati. Panjenenganipun para Bapak RT, RW Sekadus Pandakan ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kula ajengaken matur, semoga kita tansah manjetaken raos dalah puji syukur wonten ngarsanipun Allah Ta'ala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan saha kasarasan dumateng kita sedaya, sehingga kita sedaya saged makemal manunggal wonten Balai Dukuh Pandakan mriki nggih saperlu acara halal bihalal keluarga besar Dukuh Pandakan Wetan. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula nyangagungi pangapunten. Ambo bilih kula sampun ngambil kamardikan panjenengan sedaya, mboten ateges kula ngurangi subuh suta kawula. Hanamung kula teng mriki badhe meratitsaken mewah rancaing tata adicara ing kalodhangan sonten dalu menika. Acara kaping pisan nggih menika pembukaan. Acara kaping kalih nggih menika tilawah Quran. Mangke dipun waos panjenenganipun Adi Mas Jahwan. Acara kaping tiga nggih menika laporan panitia halal bihalal panjenenganipun Bapak Purwanto. Acara kaping sekawan nggih menika sambutan kados pandakan Bapak Afandi Ma'ruf sarjana ekonomi. Acara kaping gangsal nggih menika ikrar halal bihalal perwakilan saking pemuda mangke dipun wakili panjenenganipun Mas Jumahro. Acara kaping 6 nggih menika penerima ikrar halal bihalal saking panjenenganipun saking kasepuhan nggih menika Bapak Sukino. Acara kaping 7 nggih menika acara maidhah hasanah atau acara inti nggih menika dilajengaken doa mangke dipun isi dengan panjenenganipun Romo Yai Bapak Abdul Aziz. Acara kaping 8 nggih menika penutup dilajengaken jabat tangan. Para bapak, ibu ingkang kula hormati, kegandengan wedal sampun tunggak dalu. Sumangga acara ing dalu punika kita buka kanthi waosan basmalah sesarengan kula dherekaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah punika saged lancaraken acara ing kalodhangan dalu punika. Acara salajengipun nggih menika tilawah Quran. Dumateng Adi Mas Jahwan wedal sopanginan kula sumangaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u illa mahfir
mafiratim mir rabbikum wa jannatin arduas samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladheena yanfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al ghayda wal kadhibina al ghayda wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فحيسة ظلموا فحيسة ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم وما يغفر الذنوب إلا الله وَلَمْ يُسِيرُوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ مَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَنِعْمَ الْأَجْرُ الْعَامِلِينَ قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بين للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذوا منكم شهداء وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kula wau pemausan tilawah Quran saking panjenenganipun Adi Mas Jahwan. Mugi fadilah sobarokahipun lumebar dumateng kita sedaya nambah kesainan dumateng kita. Bapak Ibu, ibu acara selajengipun nggih menika laporan panitia halal bihalal panjenenganipun Bapak Purwanto. Dumateng panjenenganipun Bapak Purwanto wedal sawetipun kula sumangaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wasyhadu alla ilaha illallah wasyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. Ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kadus Pandaan. Ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak
Ustadz Abdul Aziz. Ingkang kula hormati ugi dumateng panjenenganipun para Bapak RT RW sekados Pandaan. Ingkang kula hormati ugi dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh, para muda taruna ing dukuh Pandaan Wetan mriki. Ingkang kula tresnani ugi. Saderengipun kula lajengaken matur, monggo kita sedaya tansah ngunjuk akan raos puji dalasan syukur wonten ngarsat dalam Allah subhanahu wa ta'ala bilih ing dalu punika kita sedaya tasih saged kempal manunggal silaturahim wonten pos mriki menggah nuhoni menapa ingkang dados acara warga Pandaan Wetan menika inggih menika acara halal bihalal warga besar, warga dukuh Pandaan Wetan. Mboten katalumen ugi, sholawat sholsalam kunjuk dumateng junjungan kita, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul kiamah. Amin. Panjenenganipun, para bapak, para ibu, para mas-mas daya, ing mriki kula ngaturaken agunging panuwun awit menapa nggih menika dukungan panjenengan sedaya warga Pandaan Wetan saged terlaksananipun malam halal bihalal semeriah menika. Dados menika beda kalih padatan. Biasanipun kan langsung ten masjid niki alhamdulillah dalu punika saged ngrawuhaken Bapak Ustad lan ngaturi Rebana Modern Arjuna pimpinan Bapak Mardi Siwi lan dipun meriahaken sound system Eka Jaya kang dipun sesepui Mas Darto lan dipun abadikan video syuting Setiadi pimpinan Mas Agus menika nggih putranipun Bapak RT piyambak. Menika danten gratis sokongan danten ya alhamdulillah. Salajengipun ing mriki kula sanget matur agenging panuwun dumateng adik-adik karang taruna mas-mas lan mbak-mbak sedaya bilih ing dalu punika saged menawa saged ngaosaken papan panggenan ingkang sampun dipun rancang dipun susun kala ben mbok menawi anggenipun panitia nyediaken papan panggenan kirang meranani dumateng panggalih panjenengan utawi kirang prayogi anggenipun mapanaken palenggan panjenengan sedaya kula selaku panitia berserta anggota nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan kula nderek memuji mugi-mugi benjing taun ngajeng saged lebih meriah saking taun punika lan kita saged dipertemukan kembali taun ngajeng wonten alal bikalal kados dalu punika. Mbok menawi mboten kathah nggen kula matur kanthi panutupe ngatur bojo papat meteng bareng menawi lepat nyuwun pangapunten. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kala wau laporan panitia halal bihalal dening panjenenganipun Bapak Purwanto. Nggih menika acara selanjutipun nggih menika sambutan kados pandakan panjenenganipun Bapak Afandi Mahruf Sarjana Ekonomi wedal saha panggenan kula sumangaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Katur kunjuk dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh engkang tansah kula hormati. Bapak Ustaz Abdul Aziz engkang tansah kawula takdimi. Para Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat sekadus pandaan engkang tansah kula hormati. Ugi sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya warga masyarakat wonten dukuh pandaan wetan mriki engkang tansah kula hormati ugi. Ugi mas-mas, mbak-mbak, muda-mudi karang taruna pandaan wetan engkang tansah kula tresnani, ugi engkang kula banggaaken. Saderenge kula ngelajengaken matur, monggo kula dherekaken ngunjukaken raos dalasan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking peparingan rahmat hidayah inayah, nikmat sehat, nikmat sempat sehingga wonten ing dalu punika kita tasih saged makempal manunggal silaturahmi wonten papan mriki kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Boten kesupen solawat ugi salam ugi tansah katujuaken dumateng junjungan Nabi Agung kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang dados suri tauladan kita ugi engkang kita tenggo syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin. Para bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak engkang tansah kula hormati. Atur engkong kesepisan, kula ngaturaken matur suwun sanget awet undanganipun ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para panitia saha stafipun ingkang sampun wontenaken adicara halal bihalal keluarga besar warga dukuh pandaan wetan mriki wonten ing dalu punika. Atur ingkang salajengipun kula minangka wakil saking pemerintahan Desa Blorong mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kula dados wakil saking pemerintahan desa hambuk pilih tentu kewala kathah kelepatan kekilafan anggenipun paring pelayanan soho anggenipun kawula srawung dumateng warga pandaan wetan meriki. Kula ngaturaken agunging pangapunten saageng-agengipun. Atur ingkang salajengipun adicara wonten ing dalu punika nggih menika halal bihalal dadosaken sarana wadah kita sedaya kagem ngelebur dosa utawi saling maaf memaafan. Mugi kanthi adicara halal bihalal punika dosa kula ugi dosa panjenengan sami tansah dipun ngampuntenaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi sedaya amal ibadah kula panjenengan sami ugi dipun tampi dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Engkang salajengipun kula atas nama pribadi saha keluarga kula ngaturaken sedaya kelepatan kula utawi kekilafan tentu kewala anggen kawula srawung anggen kula bermasyarakat dumateng kalian panjenengan sami kathah klintah klentu tindak tau untuk munamuni ingkang kawula sengaja utawi ingkang boten kawula sengaja. Kula ngaturaken agunging pangapunten. Kula namung saged derek memuji mugi sedaya keluarga ageng wonten ing masyarakat pandaan wetan mriki tansah pinaringan kesehatan jasmani utawi rohaninipun lan mugi hambuk pilih enten warga ingkang nembe nandang sakit mugi engkal dipun angkat penyakitipun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala.
lan mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing padukuhan Pandaan Wetan mriki nopo engkang dados hajatipun pribadi utawi dukuh, insya Allah mugi dipun ijabahi dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya keluarga ageng wonten ing masyarakat Pandaan Wetan mriki insya Allah sak mangke dipun kempalaken sesarengan boten wonten ten namung ten ngalam donya, insya Allah sesarengan mengke saged kempal malih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Atur ingkang salajengipun ambok bilih mboten kathah anggen kawula matur. Kula kathah klenta-klentu saha kirang subasita anggen kawula matur, kula mawon tumantun nyuwun agung ing samudra pangaksami. Akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kula wau sambutan saking panjenenganipun Bapak Kadus, Bapak Afandi Ma'ruf Sarjana Ekonomi. Para bapak, para ibu, ngapunten Mas MC, ketoke Bapak Ibu ipun rada ngantuk. Nyuwun sak lagu kangge regengaken swasana. Semoga mbak-mbak ini ora ngantuk mbak nggih, Pak nggih. Tindak no
Matur suwun Mas MC. Ngaturaken sugeng rawuh Pak Yai. Bapak Ibu ingkang kula hormati, acara kula lajengaken nggih. Acara selanjutipun nggih menika ikrar halal bihalal perwakilan saking pemuda panjenenganipun Roko Mas Jumahro Wedal saupanginan kula sumangaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abadu wa rasulu. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh, para pinisepuh, Bapak Ibu lan sederek sedaya, langkung rumiyin monggo tansah kita dherekaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan hidayah saha taufikipun dumateng kita sedaya. Sahingga wonten kesempatan dalu punika kita sedaya saged makempal manunggal silaturahim wonten kesempatan halal bihalal dalu punika. Shalawat saha salam mugia tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedaya keluarganipun, sahabatipun, lan pendherekipun ingkang tansah setya tuhu dumateng risalahipun. Para sesepuh, pinisepuh, bapak lan sederek sedaya ingkang kula hormati, ing mriki kula mewakili sedaya kaneman muda-mudi karang taruna dusun Pandaan Wetan ingkang sepisan ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Ibu sedaya. Ingkang angka kalih ngaturaken sugeng riyadi warsa 1200 gangsal Hijriyah. Minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi Allah tansah tampi amal ibadah kula lan panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula mewakili karang taruna dusun Pandaan Wetan nyuwun pangapunten ingkang sak lebet-lebetipun lahir terus ing batin. Mbok pilih anggen kita sesrawungan setunggal tahun punika gadahi kesalahan ingkang kita sengaja lan boten sengaja. Saklajengipun dumateng para sesepuh kula sakrencang nyuwun arahanipun kangge kemajengan lan kesaenan saklajengipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, makanten ingkang saged kula aturaken wonten kesempatan malam halal bihalal dalu punika, kula ingkang mewakili kekirangan lan kesalahan anggen kula matur, kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mugi-mugi Allah tansah ridho dumateng kita sedaya. Wasana kanthi panutup atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kula wau ikrar halal bihalal perwakilan saking pemuda. Nggih dipun lajengaken nggih menika penerima ikrar halal bihalal saking kasepuhan
panjenenganipun Bapak Sukino wedal sopanginanan kula sembahaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Bapak Abdul Aziz ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kadus ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak RW, Bapak RT sekadus Pandaan ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun sesepah, pinisepah ingkang kula hormati. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ibu sedesa sedukuh Pandaan Wetan ingkang kula hormati. Ugi dumateng anak-anak kawula muda-mudi ingkang tansah kawula banggaken. Prayogi lan langkung utami monggo kawula dherekaken ngaturaken panuwun syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit kawula lan panjenengan sami wonten ing dalu punika tasih dipun paringi kesehatan sehingga kawula lan panjenengan sami saged makbal manunggal wonten ing perempatan Dukuh Pandaan Wetan menika saperlu ngawontenaken alal bihalal keluarga besar Dukuh Pandaan Wetan. Selawat ugi salam ugi kalimpahaken dumateng junjungan kita uswatun hasanah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Para bapak ibu ingkang kula hormati, ing mriki kawula mewakili tiang sepuh ingkang dipun sepuhaken wontenipun wonten Dusun Pandaan ugi Bapak Ibu sedaya kemawon sak Dukuh Pandaan mriku. Nanggapi atur ikrar saking anak-anak kawula muda-mudi sedukuh Pandaan Wetan, kawula sebagai tiang sepuh ingkang mewakili tiang sepuh ngaturaken na'am barokallahu minna wa minkum barokau fil karim. Anak-anak sedaya kemawon panjenengan nyuwun pangapunten dumateng tiang sepuh ugi sedaya bapak ibu ing Pandaan menika inggih dawuh sami-sami. Tiang sepah ugi nggadahi kalepatan mbok menawi anggenipun anggula wentah putra putri saha wayahipun mboten saged meranani utawi mboten saged napa menika kados ingkang dipun karepaken anak-anak mila tiang sepah ugi nyuwun pangapunten mugi-mugi wonten ing dalu ingkang sae menika Allah ngijabahi menapa ingkang dados hajat lan niat kawula lan panjenengan sami inggih menika alal bihalal dados melebur dosa dosa kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi salajengipun ing mangke anggen kita sami sesrawungan
anggen kita sami hidup rukun bermasyarakat menika semakin dalu, semakin sae, sehingga kita lan penjen sesareng-sareng bangun desa menika menjadi desa ingkang baldaltun fayyibatun warobun khofur. Bumelut ing boten kathah ingkang kawula aturaken saking kawula pribadi, mbok menawi kathah anggen kawula matur kirang nuju prana utawi lusak-lusunge atur kawula, kawula nyuwun agengi pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kanthi atur panutup, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kula wau ikral halal bihalal sampun kalampahan. Mugi-mugi Allah paring ridho saha pangapura dumateng kita sedaya. Berarti kembali ke 00 oleh ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, gegandhengan sakmenika Bapak Ustadz Bapak Kiai Abdul Aziz sampun rawuh, acara kula lajengaken nggih menika acara Maidho Hasanah dipun lajengaken doa mangke Bapak Kiai. Dumateng panjenenganipun Rombo Kiai Bapak Abdul Aziz wedal sanga panggenan kula sumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba'dah. Wonten ngersanipun sepuh bini sepuh kasepuan migaipun dumateng para pepunden, para alim, para kiai ingkang tansah kita bektosi. Wonten ngersanipun tokoh masyarakat, pimpinan masyarakat, Bapak Kadus, Ketua RW, Ketua RT, saha Ketua Karang Taruna ingkang sanget kita hormati, Bapak Ibu para warga Dukuh Pandaan Wetan, sedaya kemawon hadirin hadirat rahimakumullah. Mboten kata lumpen, taruna muda-mudi ingkang kita banggaaken, grup hadroh campur ngaji namine napa? Arjuna. Arjuna saking karang-karangan. Alhamdulillah sareng-sareng ingkang ugi kita hormati. Ngawali atur ugi ngambali atur sareng-sareng ngaturaken puji dalah syukur kita wonten rasa dalam Allah. Wonten dalu punika kita saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing prapatan Pandak Wetan iki kanthi dipun paringi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Amine rapate kok mlempem kok kudanan. Sing amine biyanter sehat tenan. Ndek mau iki telat. Selawat ugi salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad
sallallahu alaihi wasallam turja syafa'atuhu ingkang kita ranto syafa'atipun ing pangajab kita sedaya mangke tansah pikantuk syafa'at saking beliau. Amin Allahumma amin. Matur suwun wekdalipun Bapak Ibu ingkang kita hormati, dinten menika taksih dinten kemenangan dumateng kita sedaya. Nek mboten kleru telung sasi kepungkur kulon jenengan dungo. Dungo sing paring dungo niki Kanjeng Nabi. Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna Ramadan. Telung sasi. Sasi Rejab njaluk berkah. Alhamdulillah pun diparingi berkah. Rejab niku intine salat limang wektu. Alhamdulillah kula panjenengan limang wektu mboten ditinggalke. Berarti untuk berkah. Nomor kali njaluk berkah wonten ing bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban intinipun bekti karo wong tuwa. Sing pun sedo-sedo dumateng leluhur kabeh, buktine ruwan wulan Sya'ban padha kirim donga. Lajeng wa balighna Ramadan nyuwun dumateng Allah ditekake iso menangi bulan Ramadan. Wektu niki Ramadan sampun rampung, kula panjenengan sedaya iso mlebu ning bulan Ramadan, kula njenengan sedaya iso nglakoni bulan Ramadan nggih menika nindakaken siyamu Ramadan, poso. Didawuhke Kanjeng Nabi, man soma Ramadanan imanan wakti saban gufiro lahu mataqodama min dambi. Sapa wonge sing gelem poso ning bulan Ramadan krana ngandel, ngandel karo Gusti Allah, iman wakti saban lan ngarep-ngarep ridhone Allah, legone Allah, gufiro lahu mataqodama min dambi. Dosa kula panjenengan sedaya dingapura kabeh selama satu tahun kapengker. Amin Allahumma amin. Sing poso, sing ora poso kirangan, ngerti lho nggih. Amilakno sasi poso wingi kula njenengan wis poso, berarti dosane wis dingapura kabeh. Niki kudu diyakini. Wong dasare kudu iman, yakin dosane kula njenengan wingi njenengan poso sesasi niku lho dingapura kabeh. Mulai Ramadan dek ben ngantek Ramadan niki dingapura kabeh. Resik dosane wis to. Aja ragu-ragu. Lah aku kok ngene podi ngapura, poso kura tenanan podi ngapura. Ampun ragu-ragu, kudu yakin dosane dhewe wis di ngapura kabeh. Amin Allahumma amin. Niku dosa kalih Gusti Allah. Lajeng kula panjenengan ijek ndek tanggungan dosa. Dosa karo sapa? Kalih sesami gesang. Kula panjenengan ijek duwe dosa karo bebrayan. Lajeng dosa karo bebrayan kalih saling menungso kalih menungso, tiyang kalih tiyang, niku dosa enten sing paling gedhe enek, dosa sing paling akeh enek. Lah dosa karo sapa? Tiang ingkang kathah dosane niku tiang ingkang paling cedhek kalih panjenengan. Kira-kira sapa sing paling cedhek karo jenengan? Bojone. Nah, mila pertama kali gandeng karo Allah wis di ngapura, bar salat Id kalek njaluk ngapura kalih sesami. Gandeng dosa sing paling akeh karo wong sing cedhek berarti bojone. Mula nek saged bar salat Id geletak langsung sungkem tenggene suami istri. Tata carane nek wong Jawa njaluk ngapura kuwi wong wadon njaluk ngapura kare sing kakung. Niku tata carane.
Mila ibu-ibu ketika bar salat Id kundur langsung jaluk ngapura karo sing kakung. Pun jaluk ngapura dereng bundek wingi. Ibu-ibu sampun, Bapak tak teka pun jaluk ngapura dereng, Pak. Iki rada enek pertanyaane gedhe iki. Ibu-ibu empun, bapake dereng. Lah iki kira-kira ibuke njaluk nyang sapa wingi? Kleru inggo nggih. Mboten cah isin wong njaluk ngapura kok nggih. Dosa ora isin kok njaluk ngapura isin. Pancen nek mboten dikulinake niki biasane isin pekewuh, mula kudu dikulinake sesasi pisan. Nek njaluk ngapura karo bojone ya aja mung sak-sake. Kaya jenengan njaluk dhuwit nika lho nggih. Mestine ya sing apik leh nembung, syukur bagi ditata. Begitu mulih ka masjid salat Id saka lapangan sing kakung kon lungguh kursi kaya kula ngeten iki. Engko ibuke kira-kira 3 meter mlaku jongkok ngeten nggih. Mlaku duwedhok kaya nang kraton kae. Lah minangka sungkeme karo sing lanang. Aja karo sing lanang kok apura ya Mas lahir batin. Au wis. Sing lanang ya padha-padha. Au wis. Ha sing ngono kuwi ya kulinane kaya ngono kuwi marai nggih. Ha setahun pisan sing apik. Mengko anak-anake kon melu, ibuke matur karo garwane. Mature sing apik, biasane basa mboten kok karo bapake. Jane pendidikan ning anak niku nggih. Anak gen sopan karo wong tuwa niku sididik ibuke. Ibu nek karo bapake utawi garwane niku mang basa. Engko anak-anak mesti melu. Lah nek ibuke karo bapake jangkar, anake ya melu jangkar. Mula basa sing apik. Engko nek jenengan basa terus karo sing lanang, nek padu mesti gak dadi rame. Wong padune basa kok. Iya. Panjenengane pripun to, Mas? Wong kok bedikasan lho, kok bedikasan barang gitu. Dadi nek nggo basane alus niku nggih apik. Dadi sing anak-anak niki delok wong tuwa, delok bapake, delok ibuke kok sopan apik. Anake mungkin melu-melu. Dadi ibu njaluk ngapura karo ingkang kakung. Mengke nek sampun menawi tasih gadang tiang sepuh, biasanipun kula nate maos tenggen hadis niku bejo-bejone wong wis omah-omah duwe anak, ditunggoni wong tuwane sing ra iso apa-apa. Wis pikun gak iso apa-apa. Niki bejo-bejone anak. Sebab nopo? Niki mengke nggih ngetes anak niki wau. Kok bekti karo wong tuwa swarga bocah iki kok. Tapi nek ngantek wani karo wong tuwane cilaka bocah iki kok. Mula nek diwehi kesempatan kalih Allah iso nunggoni wong tuwane sing wis ra iso apa-apa, niki bejo-bejone wong urip. Niki nggih mula jenengan kudu matur nuwun di wong tuwa, wis gak iso apa-apa, wis pikun, jenengan sabar ngopeni. Ah niki swarga niki jelas. Ning rata-rata kok ya ora kuat nggih. Malah kon nyasin ke wae gedang mati karepe ngene lho nggih. Ayo repot niku nggih. Ha sing ngeten-ngeten iki nggih. Dadi ngapura ing ngapuronan aturanipun tata kramane istri dengan suami. Mengke tiang kalih putra-putra dumateng tiang sepuh, nek pun ngaten mengke masyarakat kalih sesepuh-sesepuh desa, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kadus, Bapak RT, RW disuwani. Senajan ngene iki ya wis mlumpuk ngeten iki, tapi mboten nenten awone utawi luwih prayoga suwan melih tenggene Pak Bayan, tenggene Pak RT, tenggene Pak RW, niku pimpinan masyarakat, pimpinan negara sing paling ngisor niku Pak RT. Sing paling dhuwur kan presiden. Dadi presiden ngantek teko RT niku umarok, pimpinane masyarakat, pimpinane rakyat. Mung bedane mawon, nek kepala niku entuk gaji, nek ketua gak entuk gaji. Mengeten niku tok. Presiden kepala negara untuk gaji, gubernur kepala daerah tingkat 1 gaji, bupati kepala daerah tingkat 2 untuk gaji,
Pak Lur, Pak Camat, kepala kecamatan. Pak Desa, Pak Lurah, kepala desa entuk lungguh, entuk sawah. Bayan kados kepala dusun. Ngisore kados napa? RW karo RT niku kepala napa ketua? Kepala RW napa ketua RW? Nek ketua gak entuk apa-apa. Alah kuwi apa diceperan kuwi. Beda karo kepala dusun. Mula nek nganggo kepala entuk, tapi nek ketua mboten entuk. Ketua RT, ketua RW, mboten enten ketua, kepala RW, kepala RT mboten enten. Karo kepala ketua-ketua ormas, ketua Muhammadiyah, wira entuk apa-apa? Ketua NU, ketua LDII, wira entuk apa-apa? Soale ketua. Nah, niki jenengan kudune yo bekti sowan tenggene Pak RT, Pak RW, Pak Kadus. Syukur Pak Lurah disowani. Nek lurah mriki sih kosong nggih. Sowan yang kono ya ora apa-apa, ziarah ngoten nggih. Lah niki termasuke napa? Minangka panjenengan ben halal artosipun ngapura ing ngapuronan sesami gesang niku kajenge dosa kalih Allah sampun di ngapura, dosa kalih sesami sampun di ngapura. Akhiripun nek wis di ngapura kabeh jenenge Idul Fitri. Idul Fitri, Aidun niku bali, Fitri niku fitrah niku suci, bali resik, bali saka asale. Kama waladat umuhu, kaya bayi sing lagi dilahirke saka guwa garbane ibu. Bayi lahir niku mboten gadah dosa. Nek pun ngeten iki bar poso bodho jenengan ngapura-ngapuronan kaya bayi lagi lahir. Niki sing nomor kalih niki ya diyakini. Yakin nek aku wis ngapura-ngapuronan ngeten iki dosaku ya wis entek. Wis ilang kabeh. Ewa dene sesuk gawe dosa neh urusane sesuk. Keyakinan niki penting. Yakin nek wis di ngapura gitu lho nggih. Ben uripe gen semangat. Gen apa niku imune gen sehat. Gen punya positive thinking. Jadi cara berpositif, cara berpikir niku sing positif. Wajibi gen semangat uripe. Niki dados nek pun halal bihalal di ngapura kabeh. Halal bihalal niku sing ngenekke ngeten iki. Acara halal bihalal ngeten iki. Niki mboten wong Arab. Sing pertama ngenekke ngeten iki. Mboten wong Mekah. Mboten wong Madinah. Jenengan pun nate teng Mekah dereng, Bu? Dereng. Teng Madinah dereng. Kira-kira kula muni Mekah ngeten niku ati jenengan gregno napa mboten? Nek menek krungu Mekah kok mak greg niku iki tandane wong iki iso haji, iso umroh. Tapi nek krungu Mekah, krungu Madinah hatine kok biasa-biasa saja. Kuwi angel kuwi. Umroh yo angel, haji yo angel. Ben gampang mriko niku enek carane. Allah niku kan jenenge haji umroh kan panggilan. Nek ora dipanggil Allah ya ora bakal teko kono. Panggilane Allah niku teng donya enek telu. Siji panggilan salat limang wektu neng masjid. Adzan niku panggilan. Sing manggil Gusti Allah, dipanggil jenengan ken teng masjid ken salat berjamaah. Sedina sewengi ping 5. Nomor loro, panggilan panjenengan dipanggil neng Mekah umroh utawa haji. Saiki dipikir mawon, dipanggil neng cedak ora mangkat, apa mungkin dipanggil neng ngadoh? Cedake gak mangkat iki. Iki masjid to niki. Adzan cedak tapi ora mangkat iki. Nah, mulakno kan yo lah tak panggil neng cedake gak teko. Masa tak panggil yang Mekah, yo kakangelan nunggu. Mulakno angel di yang Mekah sebab nopo mencedak orang mangkat kok.
ben iso dipanggil nyang kono, nek panggilan yang masjid mang moro. Salat berjamaah. Engko insyaallah nek salat jamaah terus jenengan wae kepanggil yang Mekah neng Madinah. Niku sing nomor loro, sing nomor telu, panggilan gelem ora gelem kudu mangkat. Jenengan ora mangkat diterke wong akeh. Ora iso mlaku tumpakne motor, ora iso nduwe motor dipikul. Panggilan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku mesti kabeh kepanggil niku mengke. Kabeh kepanggil, mula telung panggilan iki sadurunge dipanggil sing terakhir, panggilan pertama monggo dinyangise. Engko gen kepanggil kedua. Engko nek bar kepanggil kedua, wis wayahe panggil sing terakhir nggih menika sowan teng ngersane Allah. Oh niki nek cirine gampang nggih to. Niki misale alamiah krungu Mekah, krungu Madinah, krungu haji, krungu umroh ati jenengan deg ngoten. Mbuh kok iso madeg ki ngopo? Niki cirine wong iso minimal iso umroh. Lha ora gablek apa-apa kok iso, Pak. Wis rande apa-apa iso mangkat. Ora ndek duit iso mangkat nek atine iso madeg niki wau. Tapi ora iso diapusi lho ya atine dewi-dewi iki. Wah aku madeg mau mangkat aku suk. Nah niki nggih. Dadi niku selingan nek wis di ngapura ngapuronan poso resik dosa kalau Allah halal bihalal resik kare sesami ternyata halal bihalal niku sing ngenekne pertama kali bae dhewe. Mboten wong Arab, mboten wong Mekah, mboten wong Madinah, tapi sing ngenekne wong Mataram. Mbah kula panjenengan sedaya Raden Mas Said Pangeran Samber Nyowo. Pada tahun 1740 Samber Nyowo utawi Raden Mas Said manggene teng Mangkunegaran. Mila gawe teng mereka Mangkunegara, Mangkunegara 1 Raden Mas Said niku menawi poso ngaten iki nggadahi angen-angen. Engko bar poso terusan menganalisa poso. Wong poso kuwi ternyata mengendalikan hawa nafsu. Nek posone berhasil, wong kuwi kok padha medun kabeh. Atine niki lek mboten kumalungkung, mboten kumaki, tapi mandap kabeh, lemes kabeh. Atine lemes artine gampang dijak apik. Lah pumpung kesempatan ngeten iki, wong kalih Allah di ngapura, nek ngapura-ngapuranan ora petuk, ora lewat langsung kok ora penak. Niki ngenekke punggawa Mangkunegaran diklumpukke diajak bareng-bareng ngapura ing ngapuronan. Mung punggawa sik pertama. Podho salaman, podho omong-omongan, wis mangan-mangan. Cara acara sing kados ngaten iki lah, tapi khusus punggawa. Bareng tahun kedua di ngenek ngeneh kok kepenak. Punggawa-punggawa mulih ning omahe niku kaya kraton kaya ngenekne acarane iki apik, ngejak keluargane. Keluargane akhirnya berkembang terus pesat ngantek sak niki acara niki berkembang terus sampai seluruh Indonesia bahkan sampai luar negeri. Setiap bar poso podo ngenekne acara halal bi halal ngantos sak niki-niki. Jadi niki cara acara ngeten niki Kanjeng Nabi gak tahu mulang, gak tahu ngajari. Lah hukume piye, Pak? Hukume nek ngeten niki enek kemaslahatane senajan Kanjeng Nabi ora ngajari langsung kaya iki niki mendapat kesunahan. Mendapat kesunahan nek niku mengke positif dadi apik malah entuk ganjaran luweh kathah. Memudahkan kula panjenengan ngapura ing ngapuronan. Coba nek kudu petuk jenengan moro sitok nyang omahe. Jaman dhisik saged. Saiki wis kesibukan dunya, sibukan panjenengan sedaya arepe moro ning omah-omahe mawon pun boten sempat. Saiki iso moro nyono Pak Bayan, sowan Pak RT, Pak RW, iso ngoten wis apik jangan kok nggih. Apa meneh sak omah-omah parani kabeh. Milakne
enek inisiatif dikelompokke bareng-bareng sak dusun. Kula panjenengan Islam teng daerah kula panjenengan mriki niki diakoni utawa ora diakoni, nganggo madhab utawa ngakoni ora nganggo madhab. Ngaten niki madhabe Imam Syafi'i. Madhabe Imam Syafi'i niku nek njaluk ngapura niku bisa secara global. Sebab nek imam liyane Indonesia, Asia Tenggara, Asia niki melu Imam Syafi'i kabeh. Tapi nek teng Mekah, teng Timur Tengah, teng pundi daerah Turki, daerah Lebanon, pokoke Timur Tengah niku rata-rata ndelek Imam Malik. Senajan jenengan kuwi imam-imam apa mboten mudeng, kula jenengan melu. Nek Imam Syafi'i ngapura-ngapuranan ngeten iki, diomongke wong siji mewakili kados niki wau nggih Karang Taruna sing jawab sesepuhe, niki wis di ngapura kabeh sah hukume. Niku nek nderek Imam Syafi'i. Tur dosane mboten sah diperinci. Sedaya kelepatan ingkang sengaja lan boten, ingkang agung, ingkang alit, ingkang sengaja utawa sing batin utawa sing lahir di global dadi siji njaluk ngapura. Niku pun cukup nek nderek Imam Syafi'i. Tapi nek nderek Imam Malik beda. Imam Malik niku kudu siji petuk siji. Engko dosane disebutne siji-siji. Niku Imam Malik. Lha jenenge nek delok fikih madhab antarane pun wong Arab karo wong kene wudu niku pun beda. Nek Imam Malik teng daerah Mekah, daerah Madinah, daerah Arab sana niku bar wudu demok wong wedok ora batal. Ora batal nek mriko. Nek mriki batal. Mriko bar wudu kok ngentut mboten batal. Nek mriki batal. Nek mereka bar wudu kok glegeken eh enten niku batal mereka. Nek mriki bar wudu eh no, mboten batal. Nek mereka bar wudu ndumok wong wedok ora batal, tapi nek nyawang wong wedok ngantek greng batal. Lho malah rekoso to nggih. Dadi iku ngajine madhab ngeten niku. Soale napa? Siji daerah, siji gen niku beda-beda nggone. Mula cak-cakane ya beda. Niku sing batalke wudu mawon dereng liyane. Salat nek cara kono obah ping pira mboten batal. Nek mriki salat obah lebih dari 3 kali batal. Mula nek jenengan pitung Mekah, petuk wong sak donya madhape beda-beda, salate ya beda-beda. Wong Ethiopia, wong ireng-ireng nika, niku nek salat ora nganggo sedekep malah kaya malang kerik nih kok. Wah, wakbar ngene iki. Ning mboten malang kerik dingenekne ngene lho, Pak. Niki mriko. Nek mrikan Imam Syafi'i Allahu Akbar sedekep. Nek Imam Malik Allahu Akbar biasa ora sedekep. Tur nek maca gerakan lebih dari 3 mboten batal nek teng Mekah Imam Malik. Mula jenengan nek temurukan nek wong salat kok playon. Allahu Akbar kok longgar mlaku rono. Terusan kok wah imame kok maca panjang-panjang beli mlaku njumuk Quran sik baline kok nyemak. HP-ne kok muni maca WA sik kok balekne neh nek mboten batal mriko. Nek mriki batal. Nek demok wong wedok batal mriki nek mriko mboten. Mila nek niku digunakake ketika jenengan tawaf ngubengi Ka'bah padahal untel-untelan wong wedok lanang ngamur to niko. Lah kok nek nyenggol wong wedok piye jenengan manganggo Imam Malik mboten batal. Teng mriku sementara nganggo Imam Malik. Ngko diulang ten niku nggih. Lah sing ngeten-ngeten iki milakno beda-beda daerah ya beda-beda cara njaluk ngapura nggih ngaten. Nek mriku angel Pak njaluk ngapura jenengan sowan Mbah petuk langsung matur. Ngapunten Mbah sedaya kelepatan ngapunten tekoki dosa mopo wae le. Setunggal Mbah kula nek ngerti tanggale dinane diopongke nek mboten kala mben pelem jenengan sing rodok mateng-mateng nika ical to Mbah nika sing nyolong kula. Terus terang ngeten niku matur. Bae wong bar poso ya bar
lemes atine walah le nek mung pelem ora apa-apa tak ikhlaske. Wis sah niki. Nomor loro pitik jenengan sing jago gede nika Mbah. Oh kae piye? Nika ndemen ilang to. Nika kula bedhok, kula colong, tak beleh dipangan cah-cah yang perapatan. Ngeten niku to omong Mbah Ewo nek pangan cah keh ora apa-apa tak ikhlaske. Disebutke siji-siji. Wane ngeten niku dicakne temen iki iso geger, Pak. Nah, sing terakhir, Mbah, yele, putu jenengan niku kan meteng gene sing lanang, nggih, sing ngetengi kula, Mbah. Lah geger to iki. Ah geger niku nggih. Mula nek cara mriki di global sampun sah. Adus niki pun sah. Dadi ngapura ing ngapura sak dusun Pandaan Wetan pun sah niki wae. Pun sah, pun resik wae. Nek wis resik kabeh, poso niku tujuane napa to? La'alakum tattaqun. Kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Kowe poso ngapura-ngapuronan halal bihalal, nek wis rampung kabeh mengko bareng nek ten iki muga-muga dadi wong sing takwa. Takwa niku napa? Enek ciri-cirine takwa, Pak. Dadi rasa angel-angel, cirine wong takwa niku siji tawaduk. Tawaduk niku napa? Andap asor duwe sopan santun, ngregani wong liya, ngurmati wong liya, niku cirine wong takwa. Nuwun sewu, misale wonge kok kurung patek nyang masjid, mergo yurung patek mudeng, salat yurung patek iso, maca Quran yo ora iso, tapi wonge niki kok sopan santun apik banget, ngregani wong liya, ngurmati wong liya, karo wong tuwa hormat, karo bocah-bocah mesakne, karo awake dhewe saling menghargai, niki pun entuk cirine takwane. Nuwun sewu, kosok balene, nuwun sewu lho nggih. Wonge pinter ngaji, masjid yo sregep, terus nono pemleh, maca Quran yo pinter, tapi kok blas ra ditata krama. Karo wong liya ora ngurmati, senengane anggak, senengane gumbedhe, senengane aku, sapa sira sapa ingsun, padahal penggane ngaji. Kok kaya ngono kuwi? Berarti niki ciri-cirine takwa mboten enten. Engko arep nyang takwa angel wong ngeten iki. Mulane ampun nyepelekne wong-wong sing sepuh-sepuh, duwe tata krama sing apik, kergane karo wong liya. Niki wis entuk ciri-cirine takwa. Tawadhu. Sing nomor loro qanaah. Qanaah niku napa? Nrimo. Di sia-sia wong ya ora bales, diuneni wong ya meneng wae, boten berarti kok wedi. Pancen wong nrimo. Dikon rono manut, tapi pancen wong nrimo. Diwehi sithik matur nuwun, akeh matur nuwun, duwene apa disyukuri. Ngeten iki wong jirine wong takwa. Niki sing angel nrimo niku lho, nrimo ing pandum. Mensyukuri apa yang ada. Duwene pit motor syukuri alhamdulillah aku wis duwe pit motor. Kae tanggoku urung duwe numpak ontel. Syukur niku nggih. Aku ing omah alhamdulillah ora bocor wis atrocoh. Kae tanggoku kae jek melu mara tuwa. Lho kan wis syukur banget. Aja malah kwalik nyawang sandure. Debit motor kae mobil, ya engko jungkel jenengan kok nggih. Omahku elek, kae omah apik kaya ngono. Nyawang sandure, oh ndang umure cendhak tiyang ngeten niku nggih. Engko mumet sirae, medhun teko weteng, bandeng mumet lewat kene mesti kecut, wetenge dadi kecut. Nek wetenge kecut bahasa Indonesiane asam lambung. Wong dadi asam lambung, medhun nyang sikil. Engko totot-totote dadi kecut, dadine asam urat. Wis penyakit mlumpuk iku nggih. Munggah nyang jantung nggo deg-degan nggo buah terus, wandeng melu kecut, akhire ya jantunge ora normal, paru-parune ora normal, ambekane nyenen kemis. Ora Senin Selasa Rebo no mboten, Senin langsung kemis, menggeh-menggeh wong kesusu kok nggih. Ani kita di nek kula panjenengan nrimo ing pandum, insya Allah umure dawa, uripe tentrem, nyawang sak ngisore, ora nyawang sak
nandure karo bojo barang mbok ayu mbok elek mbok bagus mbok ora disyukuri iki bojoku. Aja nyawang bojone wong liya. Aja nyawang wah kae bojone buagae gantenge bojoku kurisen kok niki piye ampun. Dadi apa sing enek disyukuri. Insyaallah uripe ayem tentrem umure dawa. Oh niki nggih. Dadi qanaah nrimo. Mugi bar poso bar halal bi halal sopan santun tata krama nrimo qanaah. Lajeng nomor loro wawu, wawune wiroi. Wiroi niku njogo kawibawan. Njogo martabat niku wiroi. Nrimo tapi duwe wibawa. Sopan santun tapi duwe wibawa. Niki dadi wiroi. Sing nomor telu yakin niki wae tak aturke wau. Kula njenengan kudu duwe keyakinan sing kuat. Nek poso di ngapura dosane, halal bihalal ngapura dosane kabeh, berarti diyakini, yakin entek dosaku. Sebab yakine dasare napa? Rahmate Gusti Allah luwih jembar tinimbang dosane kawulane. Dosa kula panjenengane sepinten to? Sak gedhe-gedhene dosane menungsa, niku jek gedhe rahmate Gusti Allah. Mula nek gelem njaluk ngapura, gelem nindakake kesaenan, dosa-dosa di ngapura kabeh. Oh niku yakin cirine wau nggih. Sopan santun, anda pasor, nrimo, terusan jaga kewibawan, nomor papat yakin. Oh niku nggih insyaallah ngunduh napa jenengan poso wingi. Lah Bapak Ibu ingkang kita hormati, ingkang terakhir kula matur nggih, ngapura sampun, riwayat halal bihalal sampun, sing enekne jebule mbahe dhewe, mbah Sambernyawa. Napa kok kula matur mbahe dhewe? Mbah Pangeran Sambernyawa niku sing duwe Karanganyar niki. Dadi Karanganyar niku bagiane mangkunegaran. Karanganyar Wonogiri, Sukoharjo, Solo, Sragen niku nggene kasunanan. Mula Karanganyar kalih Wonogiri iki nggene mangkunegaran. Menawi niku nggene mangkunegaran berarti kula panjenengan duwe mbah namine Mbah Raden Mas Said. Mungkin nyebar desa kono-kono-kono kon ngedekne desa, ngedekne desa, ngedekne desa termasuk Mbah Sambernyawa. Mula mbahe dhewe nggih, mbahe dhewe. Terus ingkang kula matur sing terakhir, sak sampunipun kula njenengan poso, sak sampunipun halal bihalal resik kabeh dosane, mengke urip sak bare niki, niki kula njenengan karo mbah-mbah kula njenengan urip niki kula nek mastani aja ninggalke utawa tinggalane mbahe aja mbok lalekne mangkok cilik sangka godhong gedhang dijitingi ngiwonengen. Nek mriki jenenge napa, Pak? Lah niko takir. Mangkok cilik sangka godhong gedhang dijitingi ngiwonengen. Jenenge takir. Mula bocah lahir mesti gekne takir. Arepe ndungane wong pendiri desa cikal bakal gawekne takir. Engko gandengane takir nek manten enek takire, engko gawe kambil cilik sing rupane kuning jenenge cengkir. Cengkir pendem neng jugan, takir kok neng ngarepan. Niki artine napa? Sing ora ngerti kuwi musyrik. Alah recah ora mengerti kok piye. Ora ngerti soale. Kuwi padahal niku edukasi utawi pelajaran dhuwur. Takir niku dunya. Dunya niki takir. Nek cengkir akhirat. Mula akhirat niku iman. Nek cengkir kok ning jogan dipendhem ning jero, nek wis iman yang dodo, aja nganti oleh metu. Di jerone tenan. Iman aja nganti ujul. Dipendhem ning jero nang jogan. Takir niku kon tatak anggone mikir. Ning donya niki nek ra pikirane ra tatak, ngongso uripe. Nek ngongso mburu donya. Nek mburu donya ora mandek niku mengke. Pira wae kurang. Alhaqumut
takasur. Bermegah-megahan dalam dunia. Omae tingkat mobile mengkilat. Wis apa-apa goleki kabeh. Wis ndek mobil pengen pesawat, pengen pesawat, pengen iki niku kabeh jagat pengen diemperi mandeke kapan? Hatta zurtumul maqabir. Hingga tiang niki diblusuk neneng kuburan. Zurtumul maqabir. Iki jane bahasa iki kasar banget lho nggih. Bahasa Quran tapi bahasane kasar. Soale nggo ngasari wong sing numpuk-numpuk donya niki wae. Senengane numpuk donya mandeke nek didublak lemah. Niku asline bahasane niku. Nek urung didublak lemah urung mandek. Duit semene kurang, iki kurang, iki kurang terus wae. Engko menenge nek wis diuruki lemah. Hatta zurtumul maqabir. Lah, kula jenengan ken takir karo Mbak Dise kene takir. Takir ngopo kok dijitingi kiwa tengen loro? Jiting loro sing kiwa sing tengen iki, jitinge siji tapi bolongane loro. Nalika kula panjenengan jero weteng, umur petang sasi, niku terus diiseni nyawa petang sasi, prosese pun nang jabang bayi kan petang sasi. Asale getih kempel, asale nutfah karo sel telur. Tawa nek wong Jawa ngarani jenang abang jenang putih. Niku loro niki jenang abang jenang putih dadekne siji diublek uripe ana ing olam alam gundar gandir nek wong Jawa nggih. Asale jenang putih, asale napa? Pari kawak, pohong kawak, jambu kawak, apa-apa sarwa kawak. Kuwi janu napa sing putih wau. Mengke mangcocone Quran padha. Nek wis ngeten niku disimpen ning gendaga mulya. Jenengan buka Al-Mukminun ayat 4 teka ayat 12. Artine padha kuwi. Asale saka nutfah, nutfah jeneng putih. Karo rahim, rahim jeneng abang. Dublek dadi siji. Asale jeneng putih min sulalatin mintin. Nek artine basa Jawane saking inti sarine lemah. Inti sarine lemah niku basa Jawa wong kuno apa-apa kawak. Pari ditandur dadi beras, dipangan intine dadi sperma. Mangan jambu intine dadi sperma, dadi jenang putih wau. Mula bahasane intine lemah niki wong tua ngarani kawakane wuwuhan. Pari kawak, jambu kawak, intine. Nek bahasa Arabe, bahasa Qurane sulalatin mintin. Terus disimpen ning gendaga mulya nek Qurane fi qararim makin, di tempat yang kokoh. Basa Jawane gendaga mulya. Niki petang sasi dadi ponang jabang bayi. Bareng wis dadi petang sasi patang fukhuru fa khalaqallahu khalqan akhar, disebul nyawa diiseni nyawa bayake urip. Pun petang sasi lagi diiseni nyawa. Mula cara Jawa petang sasi didongani. Napa dadine jasad, dadine ponang jabang bayi petang sasi. Mula didongani, diwacakno Quran. Mengko nek wis petang sasi diseni nyawa. Nyawa niku leng lebokne lewat bun-bunane sirah bayek. Soale dadi. Begitu bayek dadi disebul lewat bun-bunane. Mengko nek urip, urip nang donya metu nang donya, mengke nek jatahe pun telas, donyane pirang taun wis diukur. Mengke nek wis telas wektune nang donya, nyawa balekke dijabut. Leh jabut metune nyawa ya mbun-mbunan. Dadi mlebune metu mbun-mbunan, metune lewat ya mbun-mbunan. Lah ngeten niku wong tua-tua dhisik ndek ngilmu titen. Mbah-mbah sepuh-sepuh niku ndek ngilmu titen. Titenene napa? Mbun-mbunan dititeni. Nek mbun-mbunane niku atos, kuwi senengane ngapusi gak gelem jujur. Nek mbun-mbunane empuk,
bocahe lugu, bocahe wong niku lugu, ora gelem ngapusi jujur. Niku ngeniteni mbun-mbunan. Mengke jenengan cek ya mbak-mbak, mbun-mbunan jenengan atau sapa empuk. Grayake dhewe-dhewe ra apa-apa. Nek atos berarti gaene ngapusi. Nek empuk ra tau ngapusi. Mungkin jenengan teko omah ibu-ibu ngecek mbunane bojone. Atos ora tau bojoku iki ngono. Plotak lah atos gak ngapusi. Kok bapak ya nggo namu, kok ya atos kok berarti ya ngapusi, ngapusi karo Gusti Allah. Ngapusi karo awake dhewe, ngapusi karo nuranine dhewe. Niki tukang ngapusi kula jenengan iki. Niki nggih. Dadi niki lewat bun-bunan duwe nyawa bayek urip, bareng urip iblis titip. Lah niki marih bubrah wong niki. Iblis titip putune kok ning sisih kiwa cacahe loro jenenge jin. Iblis apa jin to kok nggih? Nek basa Jawa dadi demit, dadi druwo, dadi napa? Asline jin. Jin niku dua anak putu, gandeng anake Adam, putune Adam digawe, jin dititipne teng kiwa. Ibu-ibu sing ngandhut nika, kiwane nek wis petang sasi munggah, niku enek jine, jenenge jin korin. Enek jin korin maune bayak nyawane bayak nyang kono ayem tentrem, mergo adem. Dogok nyang weteng enek geni nyang kiwone cacahe luru panas. Akhire bayake polah, kepanasan to nggih. Polah sing ngrasakne ibuke tandane napa? Jaluke neka-neka. Mutah-mutah mergo kepanasan. Nek wong Jawa ngarani nyidam. Nek nyidam niku berarti jine wis enek kok niku. Demite wis enek nyang kono, loro cacahe gandeng kepanasan, Allah ngedunke malaikat kok ning sisih tengen cacahe loro jenenge malaikatul hafadoh. Nek jawane mong kaki mong singemong siponang jabang bayi. Pun niku proses enek jin loro malaikat loro kiwa tengen niki suwene 3 sasi. Mau petang sasi tambah 3 sasi berarti 7 sasi. 7 sasi niki wis komplit lengkap. Mula bareng wis lengkap didungani meneh. Dungane nek wong Jawa ngarani ningkepi utawi mitoni. Oh niki prosese ngeten niki. Mengke nek pun wayahe metu, sing metu sik dhewe demit niki wau. Jine niki metu sik dhewe. Engko bar jin titutne bayek, bar bayek titutne malaikat hafadoh. Demit iki nek wong Jawa jenenge kawah, malaikat dijenengke batur utawi ari-ari. Nek cara Jawa ngeten iku. Mula jenengan ngandel ora ngandel mesti wong enek kawahe, enek ari-arine, enek bocahe, metune sing metu ya kuwi sik, terus ari bayek, terus ari-ari utawi batur. Niki sing normal. Dadi metune ngeten niku. Lah mengke sing jing loro jin loro niki wau niku digambarke kula panjenengan neng nggon adah takir niki wau dijitingi jin loro neng kiwa, malaikat loro neng kiwa, neng tengen demite neng loro neng kiwa, malaikate loro neng tengen, kula jenengan neng tengah. Digambarke kaya ndok. Mula enek ndoke. Takire nek ndoke Pak nggih. Isine takire kuwi ndok, godhong 3, godhong ringin, godhong pandan, godhong tanjung nek enek ana duwite, enek mbakune. Kok mbaku bareng enek nggih apa to Pak? Kok enek mbaku kok nek kono kuwi rahasiane apa to? Ternyata mbaku nggo wong dhisik niku ndawakne umure wong lanang-lanang. Niku mbaku. Lho ngopo kok iso dawa umure? Jaman dhisik sadurunge niku. Niku wong wedok niku kan dhisik lho nggih. Nek karo sing lanang niku nguneni, terus ngundhomono, terus ngeni wae. Pokoke karo sing lanang iki wis cerewet lah. Wong dhisik. Sakniki napa tesen apa boten kirangan. Dadi wong wedok senengane nguneni wong lanang,
gunemane akeh, cerewet wis omong wae niku dhisik. Nek sakniki kirangan. Napa tesen napa mboten? Lah ternyata mbakku niku niku ndawakne umure wong lanang. Sebab napa? Wong dhisik niku tutuke diwe mbakku. Wong wedok-wedok niku lho nggih. Nginang utawa susuran. Lah ngopo ndawakne umur? Lah wong lanang nek diuneni terus nyandi umure apa bakal dawa. Diuneni sing wedok terus. Matine kan ngenes. Apa podi disengeni, apa podi disengeni. Akhirnya kan wong lanang kan ora sehat. Wis didelok mawon secara bodon. Jek manten anyar nika. Sing wedok langsing, sing lanang gagah biteksa. Kira-kira manten anyar to niku nggih. Engko di anak siji setahun ngeten mawon. Sing gedhe sing wedok kok sing lanang. Anak siji sing lanang maune biteksa malah rodok kuru. Sing wedok malah lemu. Di anak loro sing wedok lemu. Sing lanang maune kuru ngkring-kringken wisan. Amben dina diuneni terus wae. Diundha mono wae. Di anak telu sing wedok lemu. Sing lanang karek lunglit barung karo kulit. Di anak papat sing wedok mbuh raruh, bedah niku. Ah sing lanang ngkring-kringken. Di anak limo sing lanang matek kok nggih. Awes rambe apa-apa jane daging gak duwe. Bendina diuneni sing wedok wae. Lah gandeng niki senengane nguneni wong wadon, mula diseseli baku nyusur gene iso gene aja nguneni sing lanang. Mula sing lanang umure malah dawa. Saiki kualik sing diseseli susur baku niku wong lanang senajan dilinting jenenge Udut. Sing wedok ora tau udut, ora diseseli, sing udut sing lanang, apa saiki sing cerewet wong lanang ya. Sebab nek diseseli niku mesti gak iso nguneni wong wedok. Soale nek mbakune. Ning jenengan kedah sadar Pak nggih, kenapa wong wadon duwe watek kok suarane akeh? Wong wadon kok senengane cerewet? Kapan namur karo wong wadon padha wadone mesti ngomong wae. Nyang ngendi ngomong terus. Wis mbos diomongke enek, wae ni wong wedok. Apa meneh nek nguneni sing lanang pasae ra umum. Puwintere ra umum. Niki wong lanang kudu paham, kudu memahami kenapa wong wedok kok di karakter kaya ngono kuwi, sebab tiyang setri niku leh nyambut gawe semben dina niku 24 jam ora leren. Mang cek mawon. Isu isa-isa. Biasanya sing isa-isa ibu-ibu apa bapak-bapak? Ibu. Umbah-umbah. Sing umbah-umbah pake apa mboke? Mboke. Sing wedok. Ngliwet masak. Sing masak bapak apa ibu? Ibu nek. Engko bocah, ngopeni bocah-bocah. Ngedusi bocah-bocah, ngeterke sekolah, bocah sekolah mulai, resik-resik omah. Niku kira-kira ibu napa bapak? Ibu neh lho. Bar kuwi mengko sore masak neh nyepakne maem nggekne wedang go sing kakung, sing gawe bapak apa ibu? Ibu neh. Ngono kuwi ibu cek kober bar maghrib nyang masjid bar ngisak pengajian. Cek kober bapak blas ora kober kok nggih. Lah mengko bengi arep leyeh-leyeh, pake mulih digugah. Lha repot to nggih. Arep leren gak iso. Engko isuk tangi wis masak neh olah-olah neh 24 jam ora leren. Wong wedok niku nyambut gawene 24 jam. Gandeng nyambut gawene akeh kaya pabrik kae 24 jam gak leren, hasilnya oke, tapi limbahe nggih kathah. Sampahe nggih kathah. Ibu-ibu leh nyambut gawe 24 jam, hasilnya ya apik, ning sampahe nggih oke. Mula sampahe niku rupane napa sampah ibu niku suwara. Anggere cerewet,
Wong wedok kok galak, muni wae, kuwi asline gua sampah. Wong lanang kudu maklum, mung nyambut gawe terus kok, engko nek sampah ora diguwak dadi penyakit. Mula sampah diguwak, wong lanang kudu ngerti ki gandeng sampah. Wong lanang nek nyang omah kudu siap dadi tong sampah. Siap ngadai. Engko nek ora mbok adai, murak maring tanggane no. Murak dulure ngerti kabeh eleke no. Mula diadai gen aja mlayu rono-rono. Wong lanang dadi lurah, dadi bayan, dadi nopo kemawon, nek nyang jaba, nek nyang omah kudu siap dadi tong sampah. Lho. Niki nggih wong lanang kudu ngeten niku. Aja nyang omah nyang omah nyambut gawe gak pati bar nyambut gawe kok kantor kok Tegal. Wis ngopi udah tutut tok mbuh reket mbuh ora ramasa orang gagas urusane wong wedok. Bar ngasalen klambi gua sing ngumbahi ya wong wedok. Engko tukokne barang tah sing masak ya wong wedok. Lah wong wedok ngoten iki sampai swara. Mula nek wong wedok cerewet, wong lanang aja muring-muring. Malah justru bersyukur alhamdulillah. Bojoku kok cerewete nemen berarti bojoku normal. Wong wedok normal ngeten iku nggih. Nek cerewet metu kabeh sampai metu otomatis jeroane niki sehat kabeh. Paru-paru sehat, jantung sehat, lambung sehat. Sebab napa? Penyakite wis metu. Nah, nek pun metu kabeh berarti wong wadon, wong sak pandaan wetan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Wong wedok gak wani amin, nek amin berarti ku galak ngono lho nggih. Nggih niki milakne niki nggih kenapa rumah tangga mengko kedepane gen saling memaklumi, gen saling menyadari. Niki Bapak Ibu nggih. Ingkang terakhir kula matur ngeten niku, mugi-mugi halal bihalal dalu punika menumbuhkan rasa nrimo, sopan santun, jogo wibowo karo yakin. Niki ditanamkan dumateng kita sedaya teng omah-omah nggih kados niki wau, ketoke sepele-sepele tapi niku mengke bakal ndadekke pengertian dumateng keluarga, pengertian dumateng masyarakat sehingga mangke keluargane dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Keluarga masyarakat kita pun ngapura-ngapuronan halal bihalal kabeh. Dusone resik kabeh, insya Allah sukben nek wis randi dusa kabeh kok ditimbali kare Gusti Allah. Mangkenipun akhiripun kula panjenengan ending akhir bakal manggon teng suwarga. Amin Allahumma amin. Pun kula diwelingi guru kula ngaji ku nek teko suwarga kondang nutup. Engko neranda mbok tutup, engko ndak metu meneh malah mencelat teko neraka. Mula gadhe kunyal swarga kabeh ditutup. Mengke bar ditutup didungani karek selawatan karo Arjuna. Arjuna niki Harjauna sing tak arep-arep niku artine Harjuna. Nanti anak kan Harjuna sing tak arep-arep. Janaka janatuka suwargamu. Di anak ya suwargamu kuwi sing nyuwargane ya anakmu kuwi. Mulane dijenenge Harjuna. Pengharapan yang baik niku artine Arjuna. Mula diarep-arep mengke selawatene sing apik nggih. Ku gen dadi arep harapan masyarakat sedaya. Ngaten Bapak Ibu monggo kita tutup kanthi doa panjenengan tadah amin. Mugi-mugi kanthi amin amin panjenengan. Doa menika mangke dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yang bangkili jalali wajahika wa adimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna minal a'idin al faizin, taqabbalallahu minna taqabbal ya karim, Allahumma bi maqbulin amin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyil lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten saha semanten kathah kekirangan nyuwun pangapunten. Saderengipun kita tutup, kawula ugi sesrawungan kalih panjenengan sedaya ing dalem wektu setahun, mbok menawi kenal kalih kawula, kula nggih sabung tepang kalih panjenengan. Mila kawula ugi ngaturaken sugeng riyadin, ngaturaken sedaya kelepatan ingkang sengaja lan boten lahiran batin, kawula ugi nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mugi lebur wonten ing dinten riyaya taun punika. Mbok menawi niki namung mbok menawi panjenengan gadah lepat kalih kawula, sampun kula caosi pangapura sak sampunipun kula dugi mriki niki wau. Mugi-mugi semanten dosa-dosa kula, dosa-dosa panjenengan mugi sampun lebur wonten ing dinten menika. Ingkang terakhir panjenengan kula nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kula nglajengaken panggesangan bebrayan saged dipun paringi barokah sak rahmat saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. So nyuwun donga pangestunipun insyaallah binjing Mei kula badhe nderekke haji wonten Mekah. Nyuwun donga pangestunipun mugi dipun paringi lancar barokah haji ingkang mabrur. Amin Allahumma amin. Maten saking kawula cekap billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kula wau inti acara halal bihalal sampun kalampahan nggih menika sampun diwedharaken dening panjenenganipun Rama Kyai Bapak Abdul Aziz. Mugi-mugi napa ingkang diaturipun panjenenganipun Rama Kyai Abdul Aziz beto berkah barokah manfaat di dunia wal akhirah dumateng kita sedayanipun. Amin Allahumma amin. Para Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten lan semanten acara setunggal moko sawaji sampun kalampahan. Kula tinengen matur tentuke wolo kathah kelepatan saking kula estu kula nyuwun agunge pamupunten. Sumangga acara ing dalu punika kita tutup kanthi waosan tahmid sarengan oleh menika alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten saking kula kirang so langkungipun estu kula nyuwun agunge pangapunten kanthi tepang atur ihdinash shiratal mustaqim wallahu muwaffiq ila amtarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula sampaikan Mas MC, monggo.
Gue pilih pekatan sabun kebareng, dicoro sepindah bom saji, dicoro alal bihalal wonten katerman badan wetan. Gih, gue pilih dumateng tamu kerumatan kesemua warga masyarakat ingat ke warang kondur. Kulah terakan milih cengkondur mungkin kondur pun tan sapi nager itu tau kalis sambil kolo tumi kikrio. Ingat tasik ke warang nenggo, suko paring suko sidaran rebana modern Arjuna monggo. Gih, kalian jangan libur Arjuna.
Oke, nggih. Pemilihan sinyal-sinyal Pak Menteri Budaya ya, Rebana Modern, Arjuna Wiki Saya Terman, Karangan Kudon Jumantono, Kabipin Kada Kinasi Kelangi Rako Mas Mati Siwi. Gih, Daluk Lengkahan, Sinekuyong Audio System Ganda Mara Wanten Ikat Jaya, Brussel Audio Sound System, Daluk Gih, Setia Hadi Multimedia Brodasen. Gih, Bapak Bili, Daluk Lengkahan, Adicara Sampun Keparing Paripurna, Gih, Kantun, Katrakan Langan, Sukopani Suko, Sederangan, Rebana Modern, Arjuna. Gih, Bapak Ibu, ikatasi kebarang lengkah, Bu Bilih, wonten request lagon, utai kebarang Dono Semanten, Sederangan Arjuna, monggo, damel jambi saya, dalu kelengkahan. Gih, Ibu, ngersakan langan apa? Selawatan lipil umbea baik nanti diaturkan satu persatu pembentan ya dan juga alamanan soleh ya bersama Arjuna nanti bisa dipersiapkan bersama kami Rebana Modern Arjuna Swan De Chandra Dewi mungkin ya. Alamat anak soleh mungkin dari rekan-rekan yang ada di belakang, ya Arjuna. Thank you.
Subang ada anak soleh nggih. Matur suwun ugi adik ya, baju kuning namanya siapa ini? Ya goyangnya apik lho sae. Mudah-mudahan menjadi anak yang soleh sae nggih. Amin Allahumma amin. Ya, makasih sudah kemarin nyawer ya. Dari pemberitaan dari ibu tadi requestipun ada Salawat tibil kulub, iya siap. Devia, mungkin dipersiapkan ya satu tebang spesial untuk ibu tercinta di malam berbahagia bersama Arjuna Rebana Modern. Thank you.
Aditya ngaturaken bil gulubi Pak Murtan dari Ibu sampun kateng Ibu dan juga dari Bapak lainnya nah mungkin ada berkenan request lagu dari juga rekan kareman muda budi Karang Taruna mungkin ada irama rebana irama dadu juga boleh ya karena acara di malam hari ini sudah rampung mungkin ada yang request lagu silakan bersama Arjuna rebana modernnya Indonesia ya tasinya wiji sinarengan Eka Jaya Lanugi Setia Hadi Multimedia Production sambil menunggu request dari Anda tentunya dilanjut kembali bersama Arjuna. Oke, ini dari sembilan untuk rekan-rekan muda mudi yang ada di belakang sana ya sebagai tanda terima kasih dan juga jam saya bersama Arjuna irama dangdut boleh ya mas ya. Oke, setebal lamunan dihadirkan bersama Arjuna untuk Anda, Chandra Dewi. Thank you.
Matur suwun Sandra Dewi sudah hadirkan satu tembang, ada lamunan bersama Arjuna. Masih bersama Arjuna ya tentunya, dia di malam berbahagia tentunya. Mbak-mbaknya yang masih lenggak di sini mungkin ada request lagu, silakan. Ya, ada yang mau request lagu. Ya. Dan juga dari perwakilan Karang Taruna mungkin ada yang donos mantan bersama rekan Arjuna, silakan ya untuk mengisi waktu di acara malam hari ini tentunya. Lagunya apa Mbak E? Oke, sambil menunggu requestnya dari ibu-ibu atau bapak yang di sini ya, tentunya ada juga dari mau nyanyi, ibu mau nyanyi, Mbak Nur mau nyanyi, silakan Mbak Nur. Mbak Nur, Mbak Ima mungkin mau nyanyi silakan ya bergabung dengan Arjuna, enggak apa-apa. Apa kabeh nyanyi ayo, sini mbak, ya? Mumpung waktunya masih banyak. Oke, lanjut bersama Arjuna ya, sambil menunggu request dari Anda tentunya. Hadirkan kembali ada Via. Satu tebang pupusing nelongso ya, hadirkan untuk Arjuna. Pupusing nelongso. Tresno kemarin
Mafia, matur sembahduun, thank you. Diperlukan spesial untuk rekan-rekan muda mudi karakternya, wonten dan wetan khususnya. Oke, masih lanjut bersama rekan. Ini tadi ada request lagu dari Mas Kipri ya. Ada request lagu Taman Juruk, oke, bersama rekan Arjuna. Terima kasih sudah bareng Babingah ya, bersama kami Arjuna Spesial untuk Anda. Persiapkan satu tembang Taman Juruk bersama Arjuna Spesial untuk Mas Kipri dan juga rekan-rekan yang di sana. Selamat menikmati dan juga bergoyang bersama Arjuna tentunya. Oke, hadirkan ada pihak lagi ya, oke. Taman Juruk Arjuna. Oh, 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 oh
request lagu dari Mas Kibri sudah diaturkan satu tembang, ada Taman Juruk ya bersama rekan Arjuna. Thank you, Matur Suwun, Chandra Dewi hadirkan spesial untuk Anda semuanya. Ya, masih lanjut bersama Arjuna, mungkin dari ibu-ibu ada request apa ibu? Oh, Dumas, baik. Ini kita rupatan mungkin Kang Mas mau melantang lagu atau bergabung dengan Arjuna, monggo binerkan Dono Swanten, ya. Yeah. Mangga-mangga. Tibang rawani, ayo, sawah saya ngelok kayak gini. Lijeng dalu Kang Mas, gih, Mbak Billy silakan bergabung dengan Arjuna lagunya nopo, keramat gih. Wah. Permintaan dari rekan-rekan. Siap, silakan untuk rekan-rekan semuanya, satu bang keramat dibersamakan bersama Arjuna dan juga Dumas dari ibunya nanti ditengok ke ibu ya. Setelah ini terkan Arjuna keramat untuk Anda semuanya. Thank you.
suun kembali Kamas sudah bergabung dengan Arjuna Satu Tebang. Ada keramat ya, berlalu sudah tentunya. Masih lanjut bersama rekan Arjuna tadi pamundutan. Oke, Mas Budi nanti kalau mau pinara sini atau kepang libur semoga Mas Budi ya. Dari ibunya tadi request lagu ada Dumas dan juga dari rekan tadi request dua tebang sekaligus ada Dikira Preman dan juga Master Mendem nanti diaturkan satu persatu bersama Arjuna. Baik, masih lanjut ada Arjuna lagu Dumas dihadirkan dahulu ya. Yeah. Ada Via Dumas. Masih bersama Eka Jaya Audio dan juga Setia HD Multimedia Production ya, bagi pemirsa mungkin bersama Setia selamat menikmati Rebana Modern Arjuna. Arjuna Indonesia tentunya. Sure. Senangmu karo liyane are
Sudah berlalu, matur suwun. Via sudah diperbobokan bersama rekan Arjuna, kedurbatan kakak ibu-ibu ya. Mbak Bisi, tadi ada rekan lagu dari rekan-rekan Muda Budi, tentunya setempat ada rekan lagu, ada Master Mandar dan juga Diki Reproiman. Ya, sebelumnya mungkin Mas Budi mau bergabung dengan kami tentunya, Mas Budi, Mas Bud. Joget ya. Ya, ditunggu mama loh Mas Bud ya. Oke, Mas Budi silakan ya kalau mau bergabung tentunya di bersama Arjuna ya. Baik, sesuai permintaan dari Anda tentunya ada Diki Ro Priman dan juga Master Mandem bersama Arjuna. Aturkan dahulu ada Diki Ro Priman untuk Anda. Arjuna.
Arjuna, sebelum untuk anda semuanya ya, tadi ada di Kira Opreman, ya lagu lama sih ya, dipromokan kembali bersama Arjuna, pembutan dari anda. Ya, masih ada Master Mendem ya, bersama Arjuna, ya adiin lagu ini nopo, minta lagu nopo mboten. Ya, lagu ini nopo? Nasi Padang. Set, nasi Padang, pakai sambel apa pakai itu? Eh? Pakai sambel enggak? Ndak dikasih kuahnya. Terima kasih ya nasi Padang. Nasi Padang ya. Oh, mari kemerucuk Dek jenengan. Ya, baik, masih ada lagu pambutan ya di habisan dahulu. Tadi ada Master Mendem bersama Arjuna untuk ada semuanya. Ya, adiknya nasi Padang ya. Dicari nasinya dulu ya Dek ya, diliwet dulu ya. Baik. Master Mendem, Dek canda ya, canda. Ya. Sini saya endemin ya. Thank you.
juga tempat sekaligus pembentangan dari rekan-rekan sudah diadakan bersama Arjuna tentunya. Salah satunya ada Maestro Pendam dan juga tadi ada Dikira Priman. Baik, diaturkan kembali bersama Dek Chandra Dewi bersama Arjuna tentunya persiapkan satu tembang gampil ya. Bersama Chandra Dewi untuk Anda semuanya. Ya, masih istimewa menani ada Eka Jaya Audio dan juga Setia Hadi Multimedia Brodasan. Sekali lagi Mas Budit yang mau bergabung dengan kami silakan ditenggong nggih di rencang-rencang Arjuna Mas Budi ya la dala ya pora. Oke monggo-monggo. Thank you.
Baik, terima kasih Mas Budi ya. Sudah satu tembang hadir bersama Arjuna tentunya. Ada saya posisi berlalu sudah tentunya. Iki apa Mas Bud? Perungkapan hati? Latalah. Yo. Lah nyanyer penyanyi to yo. Penyanyi ne iki yo. Spesial buat Mas Kipi bersama Ikhlas Jaya Sakjo Sampai
Monggo Mas nyanyi sak lagu Mas. Monggo monggo sak isone yo. Baik, terima kasih Mas Agus ya. Dua tembang sekaligus sudah diaturkan bersama Arjuna. Ya, masih lanjut bersama Arjuna tentunya untuk Anda semuanya. Setiap malam ini ada Ikan Jaya Audio dan juga live streaming Setia HD Multimedia Production. Baik, masih lanjut bersama Arjuna. Tadi request lagu ada Sia-sia Mengharap. Iya, bersama Arjuna. Mungkin hadirkan kembali ada Chandra Dewi. Sia-sia
Mas Matur Suwun sudah bergabung dengan rekan Arjuna. Ya, mungkin perjumpaan di malam ini dua tembang ya. Oke. Wah, ya. Bos. Bos. Request santri pekok lho. Oh ya, santri pekok ya. Oke, baik. Mungkin dua tembang ke depan ya. Udah di dari ada penanda bersama Arjuna, tentunya malam berbahagia. Ada santri pekok dihadirkan dulu sesuai pamitan dari Anda tentunya. Ya, oke, mahu. Iya. Mata suka pin koyo mong
Tapi pokok sudah diadakan untuk Anda, ya request dari rekan-rekan tentunya. Ya mungkin ada percobaan juga pasti ada persen. Mohon maaf kalau kurang kata sih ya, juga request lagu yang tidak bisa disampaikan bersama Arjuna. Mungkin dikasih lain kesempatan bersama kami. Ya satu tembang penutup ada merinding untuk Anda semuanya. Yuk Arjuna.
Sebab berita di Indonesia ada permata hati spesial untuk rekan-rekan Kru Audio Eka Jaya. Production.